Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sapa wonge metu ka omahe kanggo golek ilmu pangerane, bakal disepuro dosane sadurunge melangkah sikile. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sapa wonge ngambat dalan kanggo golek ilmune pangeran, digampangake lewat dalan menyang swargane pangeran. Salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sapa wonge lungguh sesaat kanggo golek ilmu manfaat, luwih utama tinimbang salat sunah mutlak 1000 rakaat. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Pirawa ingkang minulya, mestine urip nang donya iki mundak tuwa kudune mundak pinter. Mundak tuwa, mundak pinter, mundak apik. Juga mundak tuwa, mundak blarah-blarah. Ti mundak tuwa, mundak pinter, mundak denger, mundak apik. Lah sak dina kula panjenengan sedaya niki kedahe nambah ilmu terus supaya mundak apik, mundak apik. Terutama niku belajar yang paling pokok urip teng donya niku supaya dadine apik. Niku napa ngaji a i u. A i u, aku iki wong. Niku sing paling penting. Nek pun rumangsane nek kapan aku iki wong, iku semanggono awake dhewe. Iso rumangsa nek awake iki wong ya iso nguwongno wong. Wong ku nek pengen diuwongno wong ya kudu gelem nguwongno wong. Lah dalam kehidupan sehari-hari ngene iki kula panjenengan kedah nambah terlalu menambah ilmu, menambah pengetahuan, terus menambah kebaikan. Wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi. Setiap hari itu kita selalu mengambil faedah, kita mengambil kebaikan, kita mengambil ilmu, dan kita selalu berenang di lautan faedah. Saben dina iki supaya napa mundak tuwek mundak pinter, aja sampai mundak tuwek mundak blara. Nuwun sewu. Gusti Allah niku Maha Ngapura.
Sakpira salahe wong iku nek wis njaluk sepura nang Gusti Allah mesti desa nom-nomane bebudak patak warang wis gak karo-karuan dadak gelem ngaji ngenten iki moro-moro di sepura dosane gelem njaluk sepura Gusti Allah. Cah mosok mundak tuwek kok ape sik terus belajar nggih mundak tuwek mundak ape ngoten lho. Ya ora sampe putus asa lha kok ketemu belarah ngene terus piye kula sing nanggung. Anggep to sampean gelem apik gelem terus dalam golek ilmu, gelem apik, gelem kumpul-kumpul ngenten iki. Yakin kalih Gusti Allah desa pura. Sakpira akeh dosa nek angger gelem balik tobat maring Gusti Allah dosane desa pura. Itu wong urip mundak tuwek kudu mundak pinter, mundak denger, mundak apik. Lah kebenaran absolut, keapian absolut niku manggone ten kene paket tasbih lengkap. Tengene al-baqiyatus sholihah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sampeyan kok gelem maca niku? Biasane diwaca wae gang-gangane traweh nang nggih. Nggih, monggo diwaca bareng-bareng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sampeyan melok maca niki tembus ten atine sampean pokoke mbah paham mbah ora paham pokoke gelem melok maca niki apa paket tasbih lengkap niki sak pira dosane sampean lebur tumpur. Karena apa? Paket tasbih baqiyatus sholihah niki niku kebenaran absolut sing dimaksud waku ma'as shadiqin ngene iki. Jomene kok makhluk liyane malaikat ku mun mboten wani nimbang niku bandingno karo liyane ku mboten wani. Keelekane sampean sak pira dosane sampean dibanding karo sampean maca tasbih paket lengkap niki. Niku insyaallah njundil tetep menang tasbih. Salah pernah kelalekan Gusti Allah niku sifat welas, sifat asih. Sakpira salahe menungso apik pisanae nek wis bener carane keapiane iku iso nglebur kabeh kesalahan. Beda kali menungso. Nek menungso sampean kekancan karo menungso apike taun-taunan puluhan tahun sampean elek pisane wis diciri gitu. Serata-tayan. Dulur apa ngene iki. Lek telek. Ngono ya. Dulur taek. Nggih to. Padahal apike taun-taunan elek pisan wis ditaek-taekno. Beda kali Gusti Allah. Sampeyan dosa nglakoni elek suwene taun-taunan. Paribasane swidak taun dadak sampeyan terus gelem melok golek ilmu ngeten iki. Lah sampeyan dadak gelem melok traweh terus maca tasbih paket lengkap subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah huwallahu akbar. Mantep mantep Gusti Allah. Wis kula nyuwun ngapura Gusti, kula mboten baleni malih. Lho ngoten niku disepura dosane kalih Gusti Allah. Senajan kadang-kadang sisuk dibalik meneh. Wong sing dhisik wis disepura